Oke. Ya para prajurit kaya dengaran Yamene dorong sebo iki gek dong nang endi ta? Sami gegladen wonten alun-alun sisih kidul. Ora disiplin. Wah, Jan. Ya, mumpung do durung ana aku arep ngomong karo kowe. Monggo, monggo. Ya. Wah. Keraton apike kaya ngene lho. Wah, iki jan iki mau sing nata ki piye ngono. Kowe iki apa ya ora kongkonan prajurit ngono apa piye to? Nata kursi kok maju-maju ngene iki engko nek Kanjeng Adipati lenggah kejengkang lak ya. Lah napa dipindah riyen? Dipindah. Rada mundur. Ora to. Pati iki aku malah kongkonan iki lho. Lho, patih iki jek sak ngisore tumenggung. Ora wong tuwa tak bleki boto ngono. Nyatane angger kowe matur karo Njeng Adipati, iya, ora digugu. Ning nek sing ngomong aku, abang-abang ijo-ijo. Ayo, pindah. Nyun pangapunten lho menika. Ya. Mundur. La. Wah, lah iki patih kentir nek iki. Ben rada ombo nyawange ngono lho. Lah ning lek paseban ki madhep rono. Konvensional. Ora perkara konvensional. Sing bayar larang-larang kok mungkon nyawang kuping. Disawang kok kono pas tengah durung. Malah kegeblak. Aja mundur kejelungup ning kegeblak. Aja mundur banget. Hop. Ya. Sesuk pangkatmu tak undhake. Lha dadi apa? Wong patih iki pentok kok. Wong dadi asistenku. Piye to iki? Nek patih kuwi mung kon ngurusi prajurit nampa laporane prajurit-prajurit. Iya. Ya ta? Iya. Ning nek asistenku blonjone kuwi engko tunjangane rada mundhak sithik. Alah, ora butuh. Ora butuh mundak pangkat. Kalau dadi gedibalmu rugi. Rugine? Apa? Rugine nggon ngerti. Ada juragan dapure kaya sok bakal rugi. Lho, wong ki aja nyawang kesinge. Mboten to, jenengan niku pripun? Piye? Kahanan lagi kaya ngene iki mbok ya blonjo prajurit-prajurit iki sing rada akeh. Aku ki nek matur karo Anjeng Adipati. Bab blonjo. Ya ta, blonjo prajurit-prajurit kuwi. Iya. Wis tak kon ngundhaki, wis tak kon ngerapel. Lho Kanjeng Adipati wis ngendika iya kok ning kok mudhun tekan prajurit-prajurit tak takoni kok isih padha. Mlayune ning ndi? Ngerapel. Wah, patih daerah mudeng rapelan. Ngerti ning kok isih padha hitungane kok isih padha. Mengko nek prajurit kuwi duwe jasa. Iya. Rapelane kekke pluk. Ngono. Ngenteni. Ah iya ta nek mung biasa tok mundhak ki apa? Lah mongko pajek-pajek kabeh wis mundhak kok. Blonjo prajurit ora ono sing mundhak. Waton sregep berjasa mundhak. Kurang berjasa piye nadyan to prajurit ki ora ketok nyambut gawene. Ning disaweng kok kadipaten liyane, kadipaten kono kae prajurite sekti-sekti. Kuwi wis nyambut gawe. Dadi mung lagi kondang ngono wis nyambut gawe. Iya garipatiye ngono kuwi. Oh, dadi mergo didikanmu. Nggih mboten. Lho lah sebabe? Lah kula didik nek ngeyel padha wae. Ya mergo bocah-bocah niku sing do temen nglakoni gaweane dhewe-dhewe niku. Oh, tegese ki do sadar diri. Ah, ngoten niku. Ngerti nek ngabdi ning kadipaten. Iya. Ki memang kudu nyun pangapunten. Rajin, nyun pangapunten. Anjing Adipati nyun pangapunten. Ora dadak aku ki tumenggung kok malah bosok. Kok dadak njaluk ngapura ki rak ya mau-mau. Nyun pangapunten Kanjeng Adipati. Ya wis tak apura. Engko nek tumenggung kekethok gulune lho. Ya ora nek.
Wong Kanjeng Adipati iki nek ora ana aku ki apa iso ta merintah? Lah nek ora ana terus piye? Lho, umpamane Kanjeng Adipati ki ora nek Dora Wicara. Iya, ya ta? Dheweke iki ora bakal diajeni karo ora iso apa-apa. Ora iso apa-apa. Tenan kuwi. Apa meneh? Apa meneh nek wis linggo ngene iki ra ketok bagus to? Pangapunten niku. Niku lho. Patih sampean niku. Wis aku lho. Paman, Wonten timbalan dawuh. aku ngrumangsani wong bodho. Kalah pinter karo Demange Duraja. Lah. Nggih Aku mboten ki ngoten. adipati ki iso diperintah. Dadi ketoke aku ki adipati, ning aku kalah dhuwur. Kalah pengalaman kalah pinter kalah. Kalah dhuwur pengalamane, kalah pinter nggon ngelmune. Mergo nek ora ngono, ora bakal dadi adipati. Loh, iki gek empen apa? Lho. Nggih, Lah, tos apa? kula mangertos. Nah, iso dadi adipati iki mergo jasaku. Oh. Mula yen kowe ora pengen munggah pangkat to? Sampun kula sampun terima. Kula Loh, sampun. nek perlu adipati ora apa-apa. Boten Adipati ora apa-apa. boten. Ayo. Boten. Lah Jare apa? mau kepengin. Boten. Loh, aku malah dadi Demang ora apa-apa kok. Loh, Oh. Nggih ampun ngoten to, Om. lho kok Om, iki Kanjeng Adipati kok Om. Jare aku ki Sembrono lho, Paman. kudu. Jare apa is? Oh. Ning nggon bab pulung lan kabejan niku bejo lan pulung niku tetep teng Kanjeng Adipati. Iya. Nyatane sing dipilih dadi putra mantu nggih jenengan dalem. Ngene. Wis sawetara aku jane kepengin jagongan ngene iki. Wah, lha mbok nggih. Anu kowe lunga sik. Ora. Kula nggih. Oh, mboten Paman padi. Pati Yudapati. Oh, iya. Tetep ana kene. Meneng kono. Meneng. Sing tak pikir iki wong jare impen ki ora mung kembange wong turu. Nggih. Ya ta? Impian niku enten 3 perkara kok. Apa? Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem. Nek ngimpine rada sore ngene saged sinebat Titiyani. Titiyani. Nek tengah wengi Gandayani. Nek pun para esuk niku Puspa Tajem. Puspa Tajem. Niku adat saben mesti kelakon. Lah aku Ning ki kula gek wingi ngimpi ngoten niku nggih kuwalik tenan. kualike piye? Ah tukune abang metune ireng. Iki lagi rame lho. Ora kena. Lagi rame. Mula kula lak matur wingi. Iya. Wingi niku mboten kok dina wingi ning wingi taun wingi nggih saged. Ora beda kaya kadrajating manusa. Manusa ki ana derajate. Kasinungan bandane, kasinungan kebagusane, Leres. kasinungan kondange. Nah, rungokno sok ben nek dadi adipati ngono ki. Ya. Nanging kabeh kuwi mau aja nganti awake dhewe jare lali. Nggih. Lah ngene, Kudu eling lan waspada. kudu eling waspada. Ning ana penemu liya. Sinten Nek niku? wis entuk kondange, Nggih, sik kula tak pindah mriku. ya. Nek wis entuk kondange, Nggih. entuk baguse, entuk pintere, Terus? entuk sugiye. Pun kederajatan, pangkat, Kuwi upama kowe ki Upama Demang, nggih. ya. Kowe melu ngrungokno teh. Oh nggih. Upama. nggih. Upama nu iso bali. Ya, ning iki sadurunge tekan ngendi-endi nek ning apa-apa kowe lho. Alah tenang. Upama ya. Kula kok. Nek wong lanang duwe bojo meneh ki rak wis umum. Lumrah ta? Lumrah to ya. Lumrah ta? Padha karo ngamal. Ya ta? Nggih ningali kawontenanipun rumiyin. Donya menika wontenipun jaler kalian istri. Nah, nek enek wong keserakat piye Kedah carane dipun- diopeni? Openi. Nah, mula nek upamaku ngopeni meneh ngono rak ya. Wong kowe piye? upami derajate tumenggung niku nggih mboten pas nek sing jenenge adipati gadah garwa punjul saking siji langkung kuncara Lan maneh miturut piyai akeh sing dosok crita. nggih Nek wong lanang kuwi bojone luwih saka siji, kuwi bakal kluhur derajate. wibawa Wibawa. lah ya ngono ta teh Nek Piye? sewu Kanjeng Adipati. Miturut pamanggih kula menika nggih mboten leres namung ngaten kemawon. lho Kok ora bener piye to? sik ta
Kok ora bener ki piye? Dipenakke sik. Ah nggih. Piye? Menika nggih kedah dipun pirsani malih sejarahipun. Loh, kok dadak takon sejarah. Lho, Sing iki. penting kira iso nyukupi ngopeni ngayani. Nah, Kanjeng Adipati kok jejering Adipati nggih. Nggih sak wanci-wanci wonten kadipaten sanes ingkang badhe ngecak perang menika menawi umpami garwanipun 8. Umpama ya. Loh, Kesel. kowe kleru nek garwane 8 kuwi ndongake kabeh. Nah. Bojone yen perang ben menang. Ben Mboten menang. kantenan menika, mboten kantenan. Tur meneh garwa 8 nadyan Kanjeng Adipati iki digecak perang, diluruk perang saka Ngene. njaba. Ora bakal kalah. Ora perlu rame. Nggih, prajurit Kabeh sing nglakoni aku. patih kok. Sing nglakoni aku. Sing kepiye wae aku entuk sakjroning wangsit supaya Kadipaten Gambir Manis iki tetep bisa mulya kabeh Kuncara aku kudu ndarwa bocah utawa putri loro iki. Mang. Terus cara Pripun to, pripun? Sing cetha to ning ngendi cah ngendi tak tembungke. Lah aku piye? Aku urung ngerti. Ning aku wis Tenggen pangimpen menika pangimpen wis cetha. Wong bocah iki manut karo aku piye-piye gelem. Oh. Ibarat ora kepengin apa-apa, mung kepengin garwa Sang Adipati. Oh, Dipengin digarwa Sang Adipati Braja Lelana. Lah iki sak sampunipun garwa menika wonten Kadipaten saya makmur, saya kuncara saya kuncara. Kanjeng Adipati. Saya ning ampun nganti konangan. Oh. Jebule kaya ngene iki ta. Iya. wah, diajeng to. Kula ingkang sowan Kang Mas Kene diajeng. Adipati. Lho, garwa. Monggo pinarak. Iya. Wah. Monggo. Punten dalem sewu Kang Mas. Piye diajeng? Kula mirengaken saking pepengkeran kala wau kok sajakipun panjenengan menika nembe rembakan bab ingkang penting sanget menika menapa to Kang Mas? Oh. Kok sajak rada ngabangaken kuping ngonten le? Babakan negara. Negara? Nggih. Ora negarane sapa kok nganti negara arep duwe bojo telu ki mau sapa? Loh, Kadipaten Gambir Manis. Nek nganti Sang Adipati Kuncara niku rak luwih seneng to. Sik. Kawulane nggih seneng, patihe seneng, tumenggunge seneng. Diajeng. Iki bener, demang iki bener. Sing diatur iki bener, aku mau ngrembug negara. Negara Supaya bisa makmur, piye carane Nah. kabeh rakyate padha urip seneng. Tentu mayem ora kurang apa-apa. Piye diajeng? Nanging ingkang kula mirengaken kala wau boten kados ngaten. Kok sajak-sajak panjenengan menika ngendikanaken wangsit kedah kagungan bojo loro meleh sing siji yen perlu diwayuh. Ora. Leres napa mboten? Ora, aku ora mau ngono kuwi lho. Ya, temang dicenak, Temang sik ngeten. Piye cetakno? Iki nek jan Kowe engko kleru nek mung ngrungokne. Iki bab perkara omah-omah lho. lah nggih. Kowe kudu alaka apa enenge? Leres. Iki yen luput kowe iso tak pidana lho. Nggih ketok glune. Leres. Diketok glune mawon. Kula sagah kapidana menapa kemawon. Langsung getok mawon glune niku. Pate Ayo, lho. menapa, Pate? Yen jenenge wong luput dipidana ya? Nggih pidana. Ayo ngaku. Ngaten, saderengipun kula kapidana, ning kula tak matur Gus Mayu. Menawi Jeng Adipati nggadahi garwa malih, nika lak ngurang-urangi gaweane jenengan to. Sik. Omong-omong, Nah. Duracara. Omong. Mangke rumiyin Kang Mas. Piye? Kepareng kula badhe matur kalian panjenengan nggih. Oh, matur. Menapa rikala semanten menika panjenengan boten emut? Piye? Panjenengan menika sinten? Aku. Panjenengan saged jumeneng dados adipati menika? Kados pundi lir-liripun? Hah? Rikala semanten panjenengan nika mamung prajurit. Ya. Prajurit kinasih. Boten gadah kalungguhan menapa kemawon. Kusik to. Ning rak saged numpes brandal. Kusik to. Nah, ampuh. Nesu ya kena. Ning aja terus lelakon-kelakon mburi kok terus tok ler-ler ning ngene iki kan ora penak karo demang ta aku. Oh, kula luput. Kleru. Kula lepat menawi ta kula menika ngendikaken ingkang sampun kelampahan. Loh, Niku rak malah ngenteng-ngentengin jenengan to. lah, ngene dipikir. Duwe bojone Aku ngerti nek rada ringan lho. kowe nesu aku ngerti diajeng. Ning bener pikirin to. Pikirin sing penak,
sing semeleh aja nganggo nesu. Yen babakan kaya ngene iki wong wadon aku ora iso semeleh. Tok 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 tok. Alah. Foto kowe iki. Iki wong pateh kok. Iki aku malah jak-jakan. Iki ngewangi sapa? Lah oke mau nyun pangapunten. Syukur timbali kene timbali. Wong pateh kok jag-jakan ngawur kowe iki. Lah panjenengan menika kados pundi dipun pirsani kalih Nayaka Praja minggah kawula-kawula ing kadipaten kok jare wong ngendika nek keluarga. Sing krungu iki mung kowe karo demange lho. Lah kok lambemu kok banter men nuthuk kentongan kuwi. Pengumuman. Kok pengumuman aku ki malah kowe linggo. Ayo, pateh kowe linggo. Kok iki bab perkara karo bojoku. Saiki perkara nanten keluarga. Piye? Rikala semanten panjenengan bebasan ngemis katresnan kalian kula. Ngendika yen teng donya menika jagat ora ana papat bumi mung siji. Nah, mung kowe kasturi sing tak tresnani. Dia jeng kasturi. Dia jeng kasturi Wong lanang. garwaning adipati sing kondang kaloko. Kula tinimbalan dalem Kang Mas. Lah, mbok yo ngene gitu. Omong sing penak ngono lho. Wong masalah keluarga ki aja nganti krungu wong Wis liya. meneng, iki ora iki iso bubrah omah-omah iki. Aku ki mung nalurekke ngimpi. Oh, nak sakjroning ngimpi galak mau tak tinggal. tenan. Ana bocah wadon loro. Nah, supaya tak openi kanggo tentreming kadipaten, ngono lho. Joloro meleh. wangsit niku kudu dituruti. Nah, kudu dilakoni. Kudu dilakoni. mesu mawon. Aku kepengin maloko karo kowe lan kowe. Setok kowe iki kok malah ngewangi kene kowe kok gek-gek ya Ora seneng. tau ngrasake atine dadi wong wedok nek dimaru kok. Ya, Bos. Kompos ki to. Iki ngawur. Nyun Kowe pangapunten. kok malah ngewangi iki kok gek kowe ya seneng karo kono. Nyun pangapunten. Nek wong seneng karo Gusti Ratu biyen-biyen tak colong tak pek bojo. Biar wani karo aku. Ngaten niku, ngaten niku. Kula mboten teges wantun kalih panjenengan kula mboten. Iki nek tanganku kiwa ki nek wis aku kontap kau taman ing Kanepson, Ngeten lho, jebol kowe ora Sumayu. nganti sewengi tak kene. Lah nek niki Piye to, kalih Jenengan? niki. Dipun Kula panjenengan. badhe matur menapa wontenipun amrih saenipun tentreming bebrayan. Pokoke kudu nesu. Terus kudu nesu ya? Kok kula aturi Aku malah mirengaken. curiga karo kowe teh. Jojo nek pas aku ki tindakan kowe malah ora tau gelem lunga. Mula kok tak jak pirang-pirang angkatan kok ora mangkat ki engko gek-gek kowe seneng karo ndaramu. Nyun pangapunten Gusti Adipati. Ora jujur wae, padha lanange. Sak sampunipun kula menika dados menika dereng nate kula menika jenengan jak tanggapan Mumpung dereng padha nate. lanange. Niki Terus? lah wong Gusti Ratu menika wiwit cilik niku sing ngomong kula nek mau ngarep dimaru kula ora trima. Loh, iki ki Bener kowe pateh. Loh iya. Wong wadon ngendi sing gelem diwayu? Loh, nesu nomor siji. Tetep nesu to ya. Ayo Pateh? Tris, nesu. Piye to panjenengan? Sik. Saniki kula badhe nyun pirsa. Piye, Pak? Panjenengan abot keluarga napa abot negara? wis. Keluarga. Apa Keluarga. negara? Manuta aku. Weblis. Kowe Nek abot keluarga tegese ngorbanke negara. Ben. Yen abot Ben kowe adipatine to munggah kowe. Aku melu mlarat ora apa-apa nek ndereke Kanjeng Adipati karo Gusti Ratu lahir batin aku. tenane. Tenan. tenan apa? Kan sik payu mayang to. Ngaten lho. Betul, kowe. Pati Yudapati. Nek kula niku ngeboti negara. Keluarga menika ingkang namine wanita, wani ditata. Lan wani mranata. Sik. Iki tak blakake ning kene ya. Ya kudu ngono. Ning ngopo aku karo Kang Masku ki bebrayan seprono sepene ora duwe bojo, ora duwe anak iki mergo apa? Nah, Lah iki. Ngopo to panjenengan ki ngopo ngono lho? Sik. Kok tekan ngendi-ngendi lho? Lho, iki ora tak blakake sampeyan arep golek bojo meneh tak blakake saiki. Blakakno piye? Panjenengan ki bebasan sentir. Sentir yen sunggune ora dawa. Waduh, Kira-kira ya ora iso pulang. Saiki lho paman. Paman Tumenggung. pripun? Lah wong sunggune ora dawa kok arep golek loro meneh apa piye? Sumbu mung saiwak cupang dinggo apa? Lho, betul kowe. Ngaten lho. Bener kowe. Sik. Oh, mantul kowe. Kula aturi mirengaken. Kaya ngene kok arep dilah-lahke, arep dindel-delke, arep ditandeng-tandeng karo Mesu, wadon Pris. liya. Ayo, Pris. Kok Pris sapa lho ngawur. Ali. Bendaramu. Kasturi garwane Ngadipati Brajalelana. Nah, Piyayi Kula tinimbalan Putri dalem, niku Kang nek Mas. galak-galak wong Nih. lanang ora betah. Ra betah jotos ae. Wong lanang ora betah jotos. Kowe
kok iso ngarani aku ibarat sendir sumbune kurang dawa. Lah iki sing ngurusi sumbu ki piye supane iso? Nah, lengone piye? Apa sone mulur tak bodeke karo bocah loro ki. Sumbune ki iso dawa apa ora? Mesti saged. Dadi arep golek wong wadon liya iki arep ndawakke sumbu to. Lho, aku membalekke kowe lho. Aku membalekke sliramu, buktekke sliramu lho. Sliramu ora ngendika. Wong sentir wae sumbune ora dawa. Nah, lah saiki nek sentir ki mau sumbune ora dawa, kuwi sing salah kuwi sing ngopeni sendire apa sing duwe sumbu. Nah, nek ora percaya dibuktekke karo nek ora percaya. Oh, ngaten. Ha ngoten lho. Sendiri tak pecah saiki. Oh nganten Kanjeng. Kanjeng Adipati nyuwun sewu nggih. Piye? Yen to panjenengan pancen badhe kagungan garwa malih sumangga. Nah, nanging kula mboten purun diwayuh. Lho nek ora gelem wayuh ya. Ibarate wong mlaku aku wis kadung lumaku satengah banjir. Wis nyabrang pun tengah-tengah. Yen aku anti balik kaya ngapa ucapku tumraping bocah. Yen panjenengan lajeng kesah sumangga ning kula nyuwun piandel panjenengan menika kula suwun. Ngono. Menika kagunganipun Rama kula, mboten kagungan bab keris iki pun aturaken. Aku ora nganggo keris iki ora apa-apa. Mengke tak delok panjenengan dadi apa ta saka iki. mung bab keris gampang golek ning alun-alun oke. Oke ya. Apa? Akeh. Kanjeng Adipati. Sebaku kelampan. Sumbune terus piye iki mau? Kowe kan sebabakan sumbu. Sumangga panjenengan mesti kesah. Nek kowe isih pengen urip, ya ta? Iki kowe kudu melu aku. Iki aku sing pungkasan. Isih tak elke. Dililani mboten apa ora? Dililani apa ora? Mboten. Wis, Kula mboten purun dipun wayuh. wis. Teh. Malah kon ngepek. Patih. Pripun Gusti Ratu? Mbok piye-piye tumindake garwaku. Aku ora bakal. Stop meneng sik. Iki Kanjeng Adipati ana nak suwek lambemu kowe malah. Nang kene sik. Ora wedi le. Aku nyilih iki sik kok. Piye-piye Kang Mas Brajalono kuwi garwaku. Iya. Aku ora bakal mentolo. Arep tak tut kancanono aku ya. Nggih, kasinggihan Gusti Ratu. Monggo kula dherekaken. Kowe melu apa ora? Halo, kena melu. Kemak.